Bismillahirrahmanirrahim. Bapak saha ibu kekalih, wonten ing sonten menika kula ngaturaken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene anak kula Lovea Sakuena Ajijah kaleres 7 wulan dipunadani tata cara tedhak sinten. Bapak ibu, kula nyuwun pangestunipun panjenengan sekalian, mugi pengenang Jepang saged dipun sae pilujeng bagas waras ilango bajang sawane karya gelis gedene lancak anggenipun mangke nutukake sejarahe tiang sepuh. Pangestunipun eyang kula suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Ngir anakku sak kaleron Joko Purnomo lan Aldila, dening sore iki sliramu nganakake syukuran tedhak sinten genep jabang bayi 7 sasi. Ayo bareng nyuwun ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bisa kasembatan sumingkir agal alus kudu rencana katadakno kanugrahan barokahing Allah Subhanahu wa taala pangestune para pinisepuh tumrap putuku si jabang bayi Lovea Sakuena Aziza. Amin ya rabbal alamin. Terus bu kebareng ponang jabang Lovea Sakuena Aziza janggep 7 wulan dipunwastani tedhak sinten cara gampangane dijarke dingon culke neng lemah gen bisa srawung karo sapa wae tumunten ing mriku wonten jadah cacahe 7 menika ing mangajab antuke pitulungan pituduh pitutur pitah saking ngarsanipun Allah. Kasembatan ya Allah ya Rabbi ilango bajang sawani karya gelis gedene katekan sedyane jumbo kekutahane wong tuane tumunten midak siti menika lenggah ing kursi kamulyan panjenengan tiyang sepuh mugi antuk kanugrahan kamulyan saking ngarsanipun Allah jumbo pandunganing rama ibu Joko Purnomo Aldila dalah eyangipun Pono Supartini Suradi darah Tri Handayani. Bismillahirrahmanirrahim. Menika kembang setaman yang kasuhun antu oka utaman triwarno niro mawar melati kudu benggang sekar kandil mawarni warni ego bertigel pemanggi budoyo malati sadaya pandikan kumandil ing nolo juning Lovea Sakuena Aziza sageto ilango bajang sawani karya gelis gedene didusi banyu gege gede rancak tekaning burine. Para tamu kagung putri para sepuh lan anak-anakku kabeh bisa kasembatan panjuwune Kang Mas Joko Purnomo, Mbak Aldila, Mbah Pono Supartini, Mbah Suradi Trihandayani kasembatan putu kang sepisanan bisa nutuke sejarahing wong tuwa rahayu wilujeng neskala.